Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu Lembah Mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Ora janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Beda mriku. Dina mengko Prabu Belkedwel Ben iku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ora wis sik ngono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Ora aku sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Ning niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Lembah Mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ame ndawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange lek ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih sakniki mawon. Rukmini. Marai mangkel. Diawo kok sapene. Wis iso mateni. Prabu Belkedwel banyak cokro sirahmu. Matek pati. Ane mengari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critani asline. Asline iki Ndara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, Weh, domong ya. tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Modar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge nom ki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek lenggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono mesti dhek krasa. Oh, iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah Manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ku ya.
Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu Lembah Mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange lho ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih saniki mawon. Karo mbakyune kok kaya ngono. Sapa sing dadi mbayu? Kae umure rak tuwa kae to. Ameng tuwa umure ning polah gawene kaya cah cilik. Waduh pas madhep rono aku. Apik nek ngono. Apik nek ngono. Ngerti tak dol gamelanku. Nek mung do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo liwung dengkele atos. Napa wong urip ning alam nonolinen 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 gamelan ki gunane nggo ngono kuwi ngono kuwi dadi wong atiku tendiang sira wi kok ngono kok wong tuwa kuwi ameng mrake nendang nganti salto waduh pamer lembian bekas apa tukang pukul ketoprak ngece we. Arep tukang pukul ning wis wajib diuri-uri. Kuwi pakaian sing halal. Petruk gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora. Iki apa sing matane kaya ember iki. Putus ramu. Anggere kandhane mesti cicil matane. Ora tau gelem ngono. Wah. Kira mambu Patro. Mambu ning tak ampet. Bapak ya wis ngono kae. Nono gareng petrolan kowe bagus. Ya suwaning negara Ngamarta dole. Ndak sladinteni ndara ndaramu. Nggih, Pak. Ngestokke dawuh. Aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe. Wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu. Kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming anggres muni gembos asmara senenge Raja Mas. Ayo. Boyo sing budaya. Nggih. Nggih. Mengke tak sowan. Oh, semir sepatu. Padake kiwi ya. Nyepelek. Ya Reng ya. Ayo iki maming dienggo ngulur wektu kok, Tru. Ayo. Mangke ayo idene ra ya dhewe-dhewe. Tambah sak jam ra ya. Lumayan lothong-lothong iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nutuki. Ngeyel kandan-kandanane. Malah do rapat, malah do rembugan, malah do dum-duman warisan. Setan. Ayo, iya Pak, iya. Bapak ini nesu ya ngono kae ya rek. Ayo. Ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak ki nesu ya ngono kae. Wis ora tau ana bedane. Weh, tok. Wela. Isih domong.
Lucu lho Ren. Lucune kok napa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong terus sirahe dituthuk dhewe. Semarang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nengenges. Ora. Bapak ki yo aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong iki mbok omong. Gong. Reng. Bagong semaput. Ambok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti ak dhewe ketinggal, semaput ben semaput. Nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, akeh. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Janing yaning talaka kadilanget. Lambang pantep pasulan upamaneka lintang tulung Pandaan muncar non
lir kekonang sureng sorotetan padang Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sak mangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra satemah sami raosan babagan Nalindra menika kala wau Yayi kula nuwun mapunten nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi praja ing Dwaraka sedaya para kawula samya hujat krana kawuningane pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgeduelbeh mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatos sing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener Koko Prabu kasinggihan mekaten malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgeduelbeh inggih Nalindra Ngloji Tengara krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan Tanwandi saya kukuh bakuh kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring pun ameng kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau dewa-dewa Sugata ngutani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah Yayi sewu sekalapatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Hyang Prabu mugi kaparenga bebantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana.
Mengku suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Yai Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedah. Negari Ngastina bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgedwelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula abenajeng kaliyan Prabu Belgedwelbeh nadyan nedaya abenajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni satemah kula lan Yai Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sangga para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belgedwelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi Nalindring Ngloji Tengara tu Nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, samenawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu Kenara anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak bar tak tutuk-tutuk wah gowo telo ora entek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Ah, kok ngawe kalian ning abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Kowe Sadu. Cari iki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgedwelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Weh, ayo. Sing kaget aku wae.
Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Balkedwelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka, Werkudara Janaka Balkedwelbe. Patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora niku kuno kok ya. Lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki, Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara ndi Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sing leboke pakun jaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dileboke pakun jaran dikapokake uripe Duryudana mati sinuwun Ngastina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak Angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur hak tandangane wong-wong Pandhawa iki Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalendra Ngloji Tengara Prabu Balkedwelbe ya Prabu Tong Cret
Sapa iki Raden Janaka? Ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa? Ratu sugih, pinter, mblegedu. Ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Ah, sempal ganing atiku. Sapa ngayomi ratu ngambek angkara. Ayo Prabu Tontongsot. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana kepelajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho. Dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono? Amargi Prabu Kedhuel beh menika didaya. Yo, Prabu Tontongsot didaya. Janaka ora ngetokke pusaka. Mboten tumama. Kyai Jalak nembe ngoceh. Sembrono. Niki sapa? Niki Kang Raka. Wancine ora guyon, wancine ora sembrono. Takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora temomo. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok diketroki. Iki. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh kan mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalik mau. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kodara. Yo. Semar, anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. 3 napa loro? Loro wae. Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki arep kok piye kowe ngejak apa kowe? Nggih kula. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu.
Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sak karepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkeh. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna iki lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho wis tekan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Balkedul kae dipateni. Waduh. Wis ngono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe ora iso matine Prabu Balkedul Beh saka Ngloji Tengara pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Ini. Marai mangkel. Jawa kok sapene wis iso mateni Prabu Balkedul banyak cakra sirahmu. Matek pateni. Ane meng kari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critani asline. Asline iki Gara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan karo aku. Asli, wedo omong ya. Tenan. Ada iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadi. Dhek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Ah, terus aku direbut Kresna, ngerti-ngerti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti kan jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono mesti dhek krasa. Oh, iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten. Sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Ngenek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, ame ndawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange lek ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih sakniki mawon. Sapa jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso.
sing mburi iki mbok menawa kawin silang antarané kirik karo menungsa. Kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Bel Kedhuel Beh. Nalindra ing Loji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku Wa Aini. Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi kongguan biyen. Ngomong aku senengane Wa Aini. Wa Aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Oplo. Wah ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut mairut ndut mairong. Iya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Terus gawe geger karo Galawarta. Mungsuhmu aku mati. Mudar. Ayo Reng ya. Ya. Ora apa-apa. Ora asin. Makane. Terus. Maklum. Harap maklum. Pengrawe diambil saka Karang Taruna. Dadi waluya. Waluya. Kapok ora kowe. Kapamu kapan kowe? Ya. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem aja, sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane Bel Kedhuel Beh. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhirnya. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud Lurah Petruk Ganthong Bolong. Wes. Wes leren. Ngantel ora. Ketok. Kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing. Sing tok nggo kuwi, kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok kon cilaka ora. Wis ben. Ayo kapokmu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bajar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Nyahi Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mengpengin nyoba. Jadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali.
Reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk nggih. Niki ya menggo nyoba ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya apa kan? Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kenara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ra. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, wis kaken dawuh. Wajeng keparengipun kados pundi? Wis Badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono aku ndong. Karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis Badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya iso duwe gegayuhan sing persasat sundul langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah